Kula menika ngeman sanget nek ngantos panjenengan caket-caket kalian sinden kalian waranggono nggih mangke. Okay, nah, rada mepet mepet mriku ngoten nggih. Niki niki pun etok-etoke mboten nyawang kula niki pun jane pun ngaten menika nek Dimas niku supados aman rumiyin. Ngoten nggih. Soalipun niki nek kula nyawang Mbak Megane kan piyantunipun nggih Kejawi Ayu ngaten nika anu genjah nek ngaten niku genjah. Ora nek niki genjah niku maknane genjah niku anu sensitif gitu. Nggih pokoke diucali kantrok ki meteng-meteng lho, Pak. Lah niku ora mbahayani sanget ngaten niku. Dadi panjenengan kedah saged ngrekso saestu sebab dalang niku Dimas, dalang niku nek cara pakemeng agami ucalanipun para sunan niku kan mandala ngala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Sing sapa wonge nuduhake dalan kebecikan mongko wong mau sak pemburine bakal entuk ganjaran kebecikan kaya sing dituduh. Pak Arif Gunatimu ngendikake dalan aja cedhak-cedhak karo iki soalé nek mega ketoke sekarang ginjah. Dadi diuncale katok wis meteng. Pak Arif Gunati mboten pirsa nek suhi niku gegermisan men meteng iki. Kok padake tanduran pari yo. Tan samar pamoring sukmo sukmo sinukmoyo sinukmoyo winahjo ing asepi oh apa kok kelametan weh engko nang aku ngomong dhisik engko darani lancang. Oh, mboten masalah wong mboten dhelanku bebas. Kula nuwun bacange. Nggih, monggo kula nggih kula nuwun ugi. Nggih. Lah ngaturke kula nuwun ki sing sumeh sengut nu kuwi. Sengut ya men. Nesu lho. Rajake kurang iki. Mancane sing lanang ora genah. Heh, arek nyengeni sing wedok. Panjenengan teka-teka ya wis ketok apa bad mood ngono kok sendale diuncal-uncalke. Lah nggih, ket wae ngoten niku. Lah nggih to. Masalahe napa kowe ora dong? Mancane ya sing genah, sing nang jero kae lah, sing nang jaba ya tak pangan bareng teko lah kuwi pakan kucing lho Pak. Oh. Lah nek ngantuk-ngantuk ki rek ya amit sewu raup dhisik. Heeh, nggih. Oh, Pak. Aja temu ndi. Wis ajake kaya selak butuh banget. Ayo dikira. Ayo. Terus tak. Mesti anggere dagelane metu terus apa ya untung aku terus metu dadi terus ya ngene sing pangerten lha iki sing ditenteni rak niku terus yeah. Mendone metu heh mendo kok mendo dus lha iki ora usah dibasake ora usah dibaca ya mendo ya dus lha duse metu duse metu ya ngaturke kula nuwun riyen Pak Nek kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komplit para pembesar para penggede para penggawa sing meresane akeh kaya tribun. Nah iya karo wayahe. Terus Mbak Sang eling ngendika kathek kaya ning stadion. Stadion. Enggak aku bola-bali ngomong ya, Mbak. Pripun? Upamane ora wayangan nggih kondo lungguh ning kene iki ngene iki dok. Lah nggih, awake dhewe mole transit ning kono kae ya to? Nggih, teng bali. Mlaku saka kono tekan kene sampean nerak ya pokoke mau. Nampak trem nyampar tremos aku lho. Kek mureng-mureng. Dunek unake karo sing duwe. Lah, terane dosa ngutremo sono iki. Dewe tak kan dewe-dewe. Mas kula siji nggih, Mas. Eh loro aku ya siji nawane. Siji, maksudnya sak nampan kuwi. Mboten. Wah, jan kaya kuat-kuate nggawa semono apa isine gor cilik ya kuwi. Rasah maido. Oh ya ora ngono kuwi ta. Upamane akeh-akeh ra ya rantek ta, mubadir. Ini ono jenenge Pak Penewu, Pak Lurah, Pak Arif Gunati, Pak An Ibu saka anggota dewan Gunung Kidul, komplit ono Pak RT, Pak RW, Pak Edi, Pak Yus, terus Pak Pri, Pak Heru. Oh, tamu semene akeh kok sampean kok apal kabeh to? Iki tak sampluk mbok menawa nyenggol siji-siji. Ya lo dada-dada itu lo dada. Sing ndi? Kan wis pojok ngono kan. Wah, dada-dada. Eh, sapa coba? Kae iki Mbak sapa? Si Ono ngono mae kae iki. Okay. Jan karo sapa-sapa kok ketemu lho apa lho. Lah aku ki tukang jejaluk dadi sapa-sapa.
tukang jaluk. Nggih. Sing penting didongake mawon ingkang sampun kepareng rawuh tirakatan ta cegah wungan dalu menika pinaringan kalih sing sami kula sing rubeda tansah jinangkung dening Gusti Ing Karya Loka. Amin. Satemah manggih bagya mulya lestari ingkang Gusti Basuki kang Gusti jumbu ingkang ginayuh semete ingkang sedhumateng. Ya apa? Terus e. Oh, lek wis do nyangka mulane ya amin amin. Jadi meng nek ngertine niate ndonga ya wis ngene iki sak uni-unine diamine wae. Babate donga elek bareng diamine. Nggih. Gandeng iki mau transit dadah amplop iki do njujuk kono. Nggih. Terus iki ana pamundutan. Oh, ngoten. Iki baline. Iki baline glundang. Iki ora entuk muatan ora rene. Lah wis tekan kono kok ya. Eh iki ana kabar rada rapate apik lho iki. Ana apa? Wih pengendangnya mau gini nabrak wit. Heh? Nabrak wit. Kuwi? Sweduane peyok. Neng rek pengendangnya ora peyok ta? Ora lah, kuwi jane kuwi ora pinter, Mas. Lah kok ora pinter? Kudune nek sepeda motor atau mobil arep nabrak ki alu wong wonge sing dadi korban lah tatu rak duwe BPJS. Lah nek mobil ra ono BPJS. Ya ora kok ngono lho. Penting selamat wonge kok. Ini Pak Arif Gunadi. Eh, niki enten nawala niki. Waduh, dulayang lho kuat banget. Lah iki sih. Iki sih. Iya. Assalamualaikum Mas Da. Waalaikumsalam. Pinanggih malih. Watu aku, Mbah. Kalian Ibu Wiwi Widiastuti Wakil Ketua DPRD Gunung Kidul ngaturaken wilujeng ayah jadi bahan caos panglipur dateng sedaya para warga mugi padukan jelok saha njunge tansah manggih karaharjan saha pinaringan pengayoman saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ayom ayem tentrem rejo mulya. Amin. Semoga semakin berprestasi. Salam budaya. Ya. Lestari budayaku. Nyuwun langgam ngimpi lan minujeng hangrepi. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Diwaca iki sawerane 500.000 alhamdulillah. Ya. Ya wis nek sing bar niku terus sampean dadi iki selang-seling. Sing jujuk kono ya tanggung jawab e kono, sing jujuk kene tanggung jawab e awake dhewe. Ora ngono. Menika ngaten. Kok menika ngaten pripun ta? Arep tak waca iki lho. Ora ya nganggo sopan. Tulisane cilik-cilik. Lah apa meneh aku iki lho keganjelan iki lho. Lah wis aja nyuwun podhang kuning rujak jeruk. Nggih. Kalian apa iki? Kakintunaken dumateng Pak Lurah. Nggih. Jeruk, Pak Lurah jelok. Jelok kok jeruk. Oh, Pak Lurah. Kalian jeruk. Pak Min jeruk sari. Nggih. Lagi-lagi kewalik berarti lemah. Kalian Pak Wandi, angkringan depan RSUD. Oh, nggih. Menika no. Saking sinten? Saking punyane pun iki jenenge lha mbok mone nemplekke foto wae to ya dadi kenal. Saking Pak Pri. Saking Pak Pri. Ingkang nyekar Mbak Mega. Okay. Ponyong. Anu ponjong kok ponyong nggih. Ponjong. Iya. Ponjong kok ponyong. Ponyong. Wong tuwa ki late sok kaku. Lha nggih. Wong tuwa mantan wong kutho kuwi. Dadi ponyong. Kanthi Cehno Tresno. Nggih. Iki nek ra tak buka aku ndak darane aku ki. Ora kepiye. Lah nek dikira ki nyaluk ngono. Ning kok mentah. Lho kok mentah to? Lah isih ijo. Woi iki Pak Pri ampun gerah penggalih, senengane ngono lho. Wong sing disawari ya cah cilik ya dhuite ya kudu ngono kuwi ya. Wah nek kono iki genah 500 duwe mateng-mateng iki 50 mentah. Ya wis ora usah. Nggih ampun iku bagiane jenengan. Ya wis tak imbune kok suwe-suwe abang. Terus kabeh diwaca sisan. Heeh, lan ndi? Lah iki mau kok sak kene lho. Oh iya, wah kuat banget lho mbok cangek kene-kene nek 29 kowe iki pokoke maca stok sewengi iki. Pokoke awake dhewe tekan kene iki jane panitia iki ora nganggo bintang tamu. Oh, terus ning gandeng iki usahane piyayi semene iki. Nggih, sinten-sinten mawon kok sementen iki? Jane sing nekak sampean nekake. Heeh, ora nganggo akeh sing nekake sampean iki aku lho Pak Olo. Oh, Pak Tias sisi. Terus iki saka Tlutuh Gedhang. Kok Tlutuh Gedhang? Oh, Pak Jiran gambare gedhang iki. Oh, Jiran. Wah, gedhang apa ya kok ngene iki? Iki gedhang sungu. Melengkung dawa banget. Hati-hati ndak nyungut. Seneng kamu iki. Wah, kok aku iki. Lah cok gorek gedang aku. Oh, lah iya. Kalian Pak Tambi. Kalian Pak Samingan. Wah, Pak Samingan ki reok. Sing tanpa. Sopiyane gedhe cilik niki. Lah,
gede dhuwur ndak ipel-ipel iku. Lendak ipel-ipel. Ora kene piyayi semono dadi reyoke dapukane apa? Nah lah aku ya cok gumun apa to sebabe wong saka njero. Pencol ya ta. Saka njero ki bareng. Nggih. Dur rias bareng tekan jowo kok perang lah masalah ya apa aku ngono. Bocah ki aku. Kowe iki perane nek. Wah jowo akeh lho kae. Heeh. Lah wong masyarakate dhewe nengke apa rasulan dhek malah nampa jok ngreyok ora sak jose. Tambahno aneng pentul. Lah kecilik lho. Heeh. Ora sing anje Pak sapa ku mongki cilik. Sing lah kae nek kae nek gedhe wah lho kae cilik ya. Nek gedhe iki pentul nek cilik iki tembome kae ya sikir kae ya bener. Nek cilik doyok-doyok sore ini. Doyok. Halah utuh ayo. Halah aja coy ngono kuwi. Jalo rondo kempling. Nggih, niki enten napa mule. Sik iki rampung sisan. Alah lah. Wah, wis pokoke iki mau kae wes ke pokok. Iki cilik niki lho. Wah, julak juli. Semene iki nyoh grup amplope nyoh wis. Lanjur isine nyandi. Lah niku wis disaki. Sumpah ya guru iki lu mentah mosok ya mbok ya sumpah. Monggo diwaca meleh. Sakbare niku mangke terus dicari. Pancen sing atusan kuwi. Ora su atusan kok diwaca wis diwaca kok. Oh iya. Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. saking Pak Kus bebek goreng. Nggih. Nyuwun dumateng panjenengan Bapak Kiai Haji Arif Gunadi. Supados kersa tindak panggung saperlu paring donga kagem para warga njeluk semanu ugi sedaya rombongan Mazda saking Pak Gus Bebek ya. Monggo, padha. Kemawon di diano mawon di serepeke. Ya, serepet-serepet. Nyuk jan. Yo, yo yo. Rada rono. Nggih. Apa kowe dadi siji karo kowe? Ora iso dadi siji. Gak konslet. Tulung mikir siji. Ngaturaken sembapa bekti mugi kunjuk Kanjeng Adipati. Semanten ugi kula ngaturaken pangabekti Ndara. Iya ya. Kowe wong sak kloron ingsun tampa sungkemira marang ingsun. Aino ninji. Kaseketok nanggonira padha lenggah. Aino ninji. Rehne mirunggane wanci kasuwun nglekar sekalian. Ayo ngestokke dawuh Kanjeng Adipati. Kero. Sabrana. Menika ngestokaken dawuh Kanjeng Adipati badhe wonten dawuh menapa. Sampun ngantos tidur-tidur regem-regem kemarung kula aturi regem-regem kerupuk. Monggo. Regem-regem kerupuk. Nggih. Iki semanten ugi kula Kanjeng Adipati kula ngaturaken sembah sungkem sampean regem tantem. Nggih niki Kanjeng Adipati dembu pokal gaib ngeten. Nggih. Nggih. Nuwun sewu. Assalamualaikum Masda. Nggih, waalaikumsalam Pak Yai. Oke. Mbah Waluyo, Mbah Yai Masuhini, sarta para rawuh Kakung Sumono Putri saengkeng wonten ing stadion Njelok Sari menika menapa dene ingkang mirsani saking keblat 45 pancer. Saengkeng wonten ing Amerika menapa dene ingkang wonten Amerika. Sedaya ingkang sami mirsani. Nggih. Pun timbali menika Dimas Mazda. Nggih. Kula ngestakaken dawuhipun Roko Mas bebek goreng. Pak Kus ngangge Kus. Ngangge Kus. Pak Kus bebek ngoten. Masa diwalek Mas bebek Kus. Yen kula pun timbali supados merpeki anggenipun jumeneng jajar Mbak Yu Ema Suhini kalian Bapak Waluyo Prayoga Dipala menika. Nggih, sawu gering kemala menika rondo mboten menapa-menapa. Neng nyuwun pangapunten sinuwun, reneng anggen kula lenggah menika menawi mboten ngangge kursi kok sakit sanget, kula tak pindah tempat. Injih monggo kasuwun merati tesaken sarira kasuwun ingkang prayogi supados mboten dipuntup kala jengking. Kalian kula nggih nyuwun pangapunten niki raos asam urat kula radi kumat. Kumat karepmu ora karepmu.
Lah niki sing diitungan jenengan sekalian kok terus dadi minggir niki pripun niki? Lah nek nang tengah ndak ganggu. Niki niki lek dadang setor. Nggih. Setor mendro. Nggih, dateng para-para ingkang rawuh, para ageng-ageng ingkang sami pepak andir lenggah jajar wonten ing sasana menika ngaturaken wilujeng dalu mugi tansah karahayon wonten Pak AKP Kasiwon kalian Bu Wiwi Widyastuti Molurah lan ugi sedaya ingkang sami rawuh. Saperangan wonten ingkang dawuh kula supados merebeki jumenengipun Mbah Waluyo estining manah namung supados ndongaaken di Mas Masda anggenipun jejer pinangka kiblating para pemuda pemudi saindenging Gunung Kidul menapa dene Ngayogyakarta. Injih. Prayogi sanget di Mas. Nggih, sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih. Ngantos sak mangke taksih ginanjar kawilujengan. Amin. Tentu sedaya namung asung pandonga mugi Dimas tansah dipun paringi kegiatan lahir lan batos. Amin. Jalaran badhe ngeringgit menika kedah nyiapaken sekawan perkawis ingkang dipun sebat iqdadur ruh, iqdadul jismi, iqdadul mal lan iqdadul fikri. Dados saketipun ngeringgit menika menawi sampun samekta inggih menika jiwanipun, rohipun, pikiripun ngantos dumugi bandanipun. Lan sak menika sampun dipun paringi kanugrahan dening Allah Subhanahu wa taala paring tulodo ingkang mulya mugi-mugi sedaya manggih raharjo kalebet warga agung masyarakat jelok lan njunge ngeten nggih Dimas nggih Pak nggih ingkang paling baku nglajengaken atur kula dhateng Dimas mugi panjenengan kejawi ginanjar sehat tansah tambah ziyadah kawruhipun pangertosanipun satemah saged dados colok obor dhateng sedaya kadang wandrawa saindenging jagat nuswantara. Amin. Allahumma amin. Nggih. Ah, kangge bab menika Dimas mila panjenengan kedah sinau ingkang tememen wonten ing pawiyatan saya menika wonten ing SMP menapa dene wonten SMA ngantos samangke wonten ing pawiyatan luhur. Nggih. Dados sak mangke kula nderek usul saged mboten Dimas Mas Dan. Nggih, pripun Pak? Formasi posisi duduk waranggono menika yen sakit wonten ing wanci ingkang badhe dateng menika Ibu Trinil Sudarti menika geser wonten mriki. Ah, Mbak Mik, Mbak Mega geser wonten mriki. Terus sedaya lukir ngoten. Setuju mboten Dimas? Saged ning niku anu niku mengke. Halo? Nang masalahe anu mengke. Niki ketingale wonten di magic power, wonten energi ingkang luar biasa. Ketingalipun niki niki pun etok-etoke mboten nyawang kula niki pun jane pun ngaten menika ning mangke menawi pindah mriku mboten etok-etoke nyawang. Mangke langsung geger. Kula menika ngeman sanget nek ngantos panjenengan caket-caket kalian sinden kalian waranggono nggih mangke. Okay, nah rada mepet mepet mriku ngoten nggih. Soale kula niku pengin panjenengan niku betul-betul dados mutiara berlian mahlige yang menjadi dambaan. Nah mangke nek soal selebriti Gunung Kidul ngoten lewat mangke pun paling boten menika Amerika ngoten nggih Pak nggih paling boten menika Amerika. Ingkang menika mundutipun kotang mau kotang ngertos nggih Dimas ya. Nggih. BH niku harganipun 2,5 miliar. Oh, okay. Khusus kangge wadah kono anggrok menika wae. Wow. Menika lapis prodo ya. Lapis prodo. Nggih. Mas ora nek ngono kuwi. Mari mati sampai nang kok 10,000. Oh, jalan wong iki ya ndelok ukuran. Eh, Mbak Suhin. Udu 10,000 lho. Sing selundupan kapal ngono. Niki rencanane niki sindenane temriko kok panggunge temriki kok Pak. Nah, ngoten niku soalé anu Dimas niku supados aman rumiyin. Ngoten nggih. Soalipun niki nek kula nyawang Mbak Megane kan piantunipun nggih kejawi ayu ngoten niku
anu genjah nek ngaten niku genjah. Ora nek niki genjah niku maknane genjah niku anu sensitif gitu. Nggih pokoke diucali kantrok ki meteng-meteng lho Pak. Lah niku ora mbahayani sanget ngaten niku. Dadi panjenengan kedah saged ngrekso saestu sebab dalang niku Dimas, dalang niku nek cara pakemeng agami ucalanipun para sunan niku kan mandala ngala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Sing sapa wonge nuduhake dalan kebecikan mongko wong mau sak pemburine bakal entuk ganjaran kebecikan kaya sing dituduhke mau. Lah jenengan wiwit ngaji kala wau sampun mucal kesaenan. Ha iki ketoke mboten jodoh niki Pak kalih kula terusan iki. Nggih. Lah mboten gerah penggalih tadi Mas? Wah mboten masalah kula niku. Lahir batin kula niku wong niku los ngoten mawon. Lah alhamdulillah. Kepripun ke mawon niku kula niku pun santai mawon. Lah ngoten niku nggih. Ngeten nggih. Niki sawatawis kula pun timbali wonten panggung matur nuwun sanget. Namung badhe nderek kalian Romo Sulis palaran sawatawis nggih miyak swasana supados langkung gayeng ning mboten kedah sami kados dene penyanyi mangke nggih bedake antaraning guru ngaji kali penyanyi ngoten nggih Pak Waluyo. Sepate padha nggih mboten napa-napa. Ya beda ya padha piye. Nggih, yo nggo. Ngerti yo sifat pangeran kang wus nyipta gumelaring bumi sene jagat kang supaya manungsa ke tungkul buruh katunya satemado lali derenge niku etungan ngoten teruse rak sripat-sripit ngoten nggih lha niki kok kleresan kala wau nggih wonten ingkang ngersakaken wonten ngimpi nggih lha kemawon Mbak Yuwe Masuhi ingkang sripat-sripit nggih kula nggih genti ngoten niku lho nggih madhep niku kek ngoten niku ngoten niku oh terus mendi di Mas sampean mangatek kek joget to nggih nggih sripat-sripit ora jogeti nek keselak lha kowe iki tak ngombe lah sripat-sripit lembehane lho iki mau njenengan Pak Arif Gunadi wis palaran nggih palaran kaya dene bawa ngimpi nggih suarane Pak Arif Gunadi panten jos monggo aku ya ndedonga lho mangarepmu piye muga-muga kleru muga-muga kleru lah ndonga kok elek lho hanya ini nggo kalau gawe sing mboten apik swara sing nomor 7 niku wae leres mulai kok nggih yo langsung mawon nggih sripat sripit lembehane merakasi impen
nggih sampean. Maido Wiyoga. Lho kok malah Maido Wiyoga. Ya ora no. Ngapik kok ngono. Lah kudune piye? Oh. Lah karepe iki kepiye? Lah sing bener piye? Men rame itu. Lho ngece kowe malah luwe ngece. Monggo Pak Kyai. Monggo. Katon pungan beso sangat dibu sono wau pamundutane pun Bu Wiwi Widyastuti. Oh nggih, ngaturaken. Nggih, sing pi ning mangke nek pun mantuk nggih dados kasunyatan. Oh nggih. Menika menika kedah ngaten menika. Kedah kasunyatan. Nggih, sementara ngimpi rumiyin. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Bilih ngaten mawon nggih Dimas kok. Nggih, Pak. Nggih, sembah nuwun banget. Wah, sembah nuwun banget. Saking matur nuwune kok. Nggih. Matur sembah nuwun sanget. Mugi sedaya pinanggih karaharjan, kasainan, Dimas ugi tansah misuwur ngantos saindenging jagat nusantara. Amin. Ingkang paling baku dipun niati kangge ngibadah lan sedaya kedah ginakaken niatan ingkang ikhlas lillahi taala. Nggih, amin. Mbah Mbah Waluyo menika mboten dipun bayar nggih ikhlas lillah. Wah, lah kowe banget kowe ikhlas banget. Matur nuwun iki ketingale pun ringut kula tak mlayu nggih Mas. Nggih nggih. Nggih. Menawi panjenengan menika ra ikhlas saestu to Kang Mas. Kula mboten dibayar mboten napa-napa nek ora izin. Nggih nggih. Terus langsung pucet ya panjenengane. Waduh. Lah niku pucete mboten amargi wedi mboten dibayar kok. Oh, saking mrikone nggih. Nggih, saking mrikone pun ngoten niku. Matur nuwun. Matur sembahyang nggih Dimas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iki derek akan sugeng mundur sinuwun mugi rahayu. Sampun ngantos kondur riyen mangke aja. Buru-buru kenyataan. Pak Arif Gunatimu ngendikake dalang aja cedak-cedak karo iki soalé nek mega ketoke sekarang iki ginjah. Tadi diuncale katok wis meteng. Pak Arif Gunati mboten pirsa nek suhi niku gegermisan men meteng iki. Kok padake tanduran pari yo. Nek no wis tuwa nek kuwi le gampang rukul iki. Nek iki gampang rukul nggih matur. Iki menika salam-salam rumiyin kagem pamirsa wonten dalem. Nggih pokokipun salam sedaya sami mirsani menika wonten Pak Nardi sak kanca wonten dusun Ngunut, Mas Erik, terus Suraji, terus apa meneh kae? Menika wonten ngarsanipun Mbak Agnes ingkang wonten ing kronggahan lajeng Mas Dwi, Mas Tri, nggih Pak Yosep pokoke kabeh ingkang saking Sleman, Kalimantan. Tak kira kijing. Oh, masuki ra melu. Jadi sampun kula aturi salam. Wonten pamundutan ingkang kedah pun sendikani. Kula niki kedah disendikani kabeh. Nggih, gimana sing cekak-cekak wae RDN KPLNG. Apa kuwi? RDN KPLNG. Oh, apa niku? Rondo Kempling. Oh, lha nggih. Sing gede piye, Lek? Ndas mundi mbak ndak pundi kok ndas mundi pundi ndak pundi iki kepiye arep neng ndi ta ayo ndak pundi Mbak Ayu padha ndak pundi iki ati ngarene ndak wae ora numpak taksi wis beda lagu kowe iki dhewean apa ora wedi tak tinggal lunga aku golek ganti sembrono iki nggih enten mamundutan nggih anu nyuwun tembang lali janjine kalih mudang kuning kakentonaken dumateng Bapak Untung S lajeng Bapak Haji Sumadi S kalih Mbah Lurah ngerti niki mbuh ora ngerti aku malah wis ora kena diwaca iki ramas saking menjaripun Pak Butri Harjo Kulon Progo ya
lali janjine anu mawon riyen anu sik. Napa niku? Manut sing pundi mawon. Niki kempling niku. Ben dikancani kalih sing pundi mang milih niku. Lah nek rondo kempling niku nek bocah-bocah niki do mboten kersa. Ora gelem iki lagu anyar kok. Lagu anyar durung iso. Kok anyar lho, gue kepedem lho, gue lagu gue suwe lho. Lah yo agak diduduk anyaran, jadi gue oh, rak ngoten. Ya rak ngono. Oke, mangke lali janjine lari-lari sing menik-menik iki. Heeh, gue rak menok-menok. Monggo Mas. Sampeyan kok ora numpak taksi. Mbak ayo sampeyan napa ora wedi timbangane kula niki meh nganggur. Mbak ayo kok monggo kula kancani. Thank you.
wis rampung to, Mbak? Wis rampung. Ora ngrasa. Ten urip dilehke gamelane. Iki mangke dudu cecak rowo lagune iki Rondo Kempling. Iya, iki Rondo Kempling cecak rowo. Nek cecak rowo piye? Dadi iso diganti. Iso no. Pamane. Pamane kowe sik. Pamane. Cendhek apa dhuwur? Ndek ya kena dhuwur kena nek tidak. Sak tekane. Contone sampean nang nyantani sik. Nek ndek nggo dolanan bocah. Coba coba molen bareng kan. Ora ngono. Nangis kuli para kop enggak ku dapat. Umpama sampean pengen ngunjuk teh yang bisa ini rasa mulai wong kene wae akeh yen sampean kepengin wetang kopi rasa apa mengko diladeni nek kowe kepengin ngombe wetang putih rasane ning ndi ora sah muleh terus apane nek kepengin ngombe wetang susu meng apa karo cangkeme mencu lah apa nek ngombe ngune susu kok lera yo ora nek arep mundur kena arep mencu to nek kepengin ngombe wedang jahe wedang jahe ngeteni wong dadak digawe nek kepengin ngombe wedang jeruk meng nembung karo rada ndungkluk lah kok dadak ndungkluk sopan no boleh yo jalu susu nek kowe kepengin mangan sego nang kono kae isih ana. Kono wae. Nek kowe kepengin maem lawuh. Lawuh. Wis cukup ora usah pegewu. Umpamane kowe kepengin tempe goreng. Lek nembung ora kena karo metrendreng. Umpamane kepengin tempe bacem. Lek nembung kudu mesem-mesem mendingae no. Umpamane kepengin tempe mentah. Lakui mengkari rumah tangane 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 sabu ya ngerti karo aku tangane lha apa jaluk tempe jaluk tempe nih jaluk tempe nih bener jeng bener bener aku bareng takon nggon kono isen-isen gimana gitu jawabamu lho ya ora to mingkari rumah tangane mbih banyu lha kene kok ora cetok lha urung rampung ya wis upamane aku kepengen tempe mentah mingkari ngomong karo wong omah nah saleh kok bar dojo lha engko tak tekokke ketoke ora usah lha kok ora sih wong wis ana wis ana ora sida njaluk ngono di tadi masalah. Lah. Lagi menika kathah permintaan lagu. Kathah ini enten. Nggih, mangga. Dalu nggih, dalu ki sugeng ngayahi gati nyuwun tembang sideman saking keluarga Pak Budi lan Lek Suryan wonten ing Pilang Rejo ngeng nembe nobar. Monggo sinten ingkang badhe pun aturi. Monggo. Iki manut enten anu lho jenengan manut mawon kula ora arep napa jenenge cara carane sekali-sekali des ngono lho sing di wis ora urup nek wis ngene iki bintang tamu aja menika oh Dik Saras lah paling ingkang kathah Dik Saras lho oke iya no ayo wis nes Dik iki mbok Dik Saras ayo ngene kok ya mbok Dik iki nek Uti iki nek iki adik sing penting ora tau lara lah kok ngapa tansah pinaringan Saras waras ini dok saras waduh wae jowo apa wing ge cilik wae medun muni kok aku piye iki lho saya muni lho mbah ya ora cal jenengan apa ni piye muni oke menapa rumiyin menika wonten ingkang ngersakaken sesi Deman terus lali janjine nggih terus niki nggih enten gubuk asmara gubuk asmara ya Emiliana sesi Deman apa gubuk asmara sesi Deman we nggih gubuk gubuk we iya mami bawa mbak iki jan ana bocah kok lek kuning kaya ngene iki biyen piye ya sek kuning apa cetakane iki piye ya iki lho awak iki lho le mringin kok gedang goreng gedang goreng kok ngene iki ndah wajane wajane ngopo wajane ireng ning ora gosong wajane piye mbak
Ora ngerti lah kok takon aku ngono sing duwe mbok. Lah jenengan sik mbayangke kok. Lah kok mbayangke kok. Pancare opo, Mbak? Ayo. Ayo. Aja guyang-guyu wong wedok ki anggere guyu obah kabeh sak eneng-eneng ya. Obah piye? Lah iki sak obah apane? Apa ngadem kok. Iya, nanonan. Dah gandros. Wiwitane kan derek sang peke wong wedok ini nyuara suarane ra tekan ki sikile ngarep buri ngene lho men piye dadi suarane landrung walah keneng ngopo? Ngopo? Kok enak paku sing ngene iki. Wah, gur kena semono wae kok lu bengok-bengok. Lah iki karo cilike lara lho. Gur cilik ngono wae bengok-bengok. Lah maksudmu piye? Menjalek gedhe. Ora ndek maksud piye-piye. Oh iki ya lara tenan kok. Kan nglingguhi Mbah Walu ya mawon iki. Wah, kok metu gedhe ora? Metu ora? Kene men kena nah gak ditokke. Ayo iki lho tenan iki. Rada maju wae to. Nah, kene. Oh, jembar banget ya, Mbak. Jembar banget iki ya disewa ae padahal ora. Iya. Sawan menyang kota gede. Engko nek suaramu apik lulus, wis Pak Jiran wis dandi wis arep dijawani gedang. Utri ronguler. Gedange juragan pisang kok ya. Wah ya ronguler. Lambine ora neng sing ora batik. Lah, lho kebak tutuh kok buah. Merono. Iki ora kena tlutuh ha iki. Tantur traska. Iki tolong nek ampun rampung kalih nginggil nika sisan nggih. Iki tenan kok. Nah. Wah, lah peniti kok ya, Kang. Alah alah alah. Niki gandreng joget meneh, joget meneh. Ayo. Lendang kuning. Iya. Selendang kuning. Kakake. Kang saking bukeng nah mau pernah-pernah ke suaranya atau guru-guru woy lo nah kok ngeklik ini woy ngor iki usume loro lo aku harap nyoro woy angel lo oje mugi-mugi gendang saras ke lampun lah ini ulan ini gue naku kan yang leloro sih padang banget apa nih disenteri kayak iki desentri ora kok desentri. Suara kurang permono ning wasis ngungro. Sampean jarene arek takon ukurane sendale saras ki pira ora kok tuwoke apa piye? Biar tak lungsur tak go anakku. Sepola. Ya jan leloro saiki yo neko-neko tenan. Ana leloro ki sing dadi kapane won. Apa? Lah, tepus. Ki tipes. Tipes. Tepus ra. Tipes kok tipes. Nano nano. Angung romarang bendoro tiasulestio abizer picer ngincangake ales ini mau ngatek ini kok gak kejuangap lho
Dadi nganti ngene iki lho Pak Ne. Cara sing ngene iki. Ya demen enak kepengen suarane apik iki ngene iki kok. Ancang-ancang kok. Ora layu. Terus, terus. Terus tresno sesi demam ngantek kaya lancana nopo wae. Yo. Luwe becek paten nunu timbang berpisah. Yeah.
matur sembah pun ini mau sisi deman pamurutan bos kau ngerti nggak bos tak lebok kayak ngetas so. Oke. Yang penting pun di rumah lang oke sing perti nanti sembar lewer yang rumah kau yang nukui lah pak sudah kau yang ngajari yo sampai dewi lewer sembar kok lah ngopo lewer sembar yo ura kok ayo tenan kok cekat ngancane cekat dulu reklit pun aneh cepet keripik gedang keripik telok kabeh podo dinilai gorengan yo gue ngopo keripik gedang ya ngopo nih niko niko sinte edang ana podan kuning Pak Mundutan Mbak Mega ini menawa Pak Mundutan Nduk Mega langsung mawon langsung kene Nduk Cahyu ya kene tak sikene tas e ngendak jangkai tas lha nek kira ramuni heh ramuni ping jelek-jelek lha ngopo ramune bocah kok ya lek sabukan kenceng nggih saderengipun ngaturaken wilujeng dalu simbah nggih sugeng dalu nak wah jan Pak putuku sing ayu dhewe iki bojoku yo ayu dhewe heh bojoku ki yo ayu dhewe aku ayu dhewe Pak Ne nek ana kancane ora nek gur dhewe maksud aku ngenteni mbok Suno ngomong aku dhisik dek enom ngene iki lho Pak aku tak ora aku pian ora kok ngene brindil kok jarene Mbak Waluyo brindile tur menawa rambuté keriting ya ra kek umbelen nangka 11 ya iso resik ra kono sing ngedusi ya aku ra telaten nek ngedusi dadi resik udiken sakake pirang-pirang iki suhin iki le putih iki mergo wedhak mergo nek jane tatune gudhit ki wos ayo wis semen cirine bojoke ra sah diudal nang dindi wis dadi pilihanmu to iya jarene nek ora aku trima mati wah aku terima nek ora kowe tenan kok aku hin tenan tujune aku ning alam donya kepethuk kowe lah iya lah nek ora ya liyane no ya liyane jero ati Mas Pak Kyai wau ki ngendikan ngoten ki kan kulinten ning pondok pesantren dadine pirsa waranggono niku lak ya kaya pirsa jenang jejeke atine wong lanang jan pinter jenang jejeke atine nyetek ora meng atine nduk imane barang jejeg. Iya, kan memang kudu ngoten. Lanang niku kan gampang kena godho to, Mbak. Soale wong lanang iki do duwe godho, dadi biasane Pak. Kepiye-kepiye sing cetha to sampean ki nek matur. Wong lanang kebak ing panggodho. Godho ngono duwe godho. Panggodho, panggodho. Tulisane godho karo godho. Padha ora? Go iki mesti nganggo u. Nek go iki nganggo bunder. Godho karo godho iki padha tulisane le maca ya godho. Padha kok ngayal. Wis kan. Nyoto. Heeh. Karo nyoto. Tulisane padha. Padha ning beda macane. Padha macane. Makane. Nggih. Langsung mawon nggih. Oh nggih nderek mawon. Wis tengah anu siji. Iya. Yo. Lalai. Podang kuning napa? Podang kuning, podang kuning. Esok awan. Esok awan neng omah esok rak rasa. Yeah.
Pamudutan sampun dipun pinangkani. Neng sing pamudutan sing akeh banget iki nek ana wektu. Nggih, niki terus akeh. Nggih, napa niku? Terus akeh dilanjutke mengkene goro-goro. Niku terus mboten sing dereng. Sih, niki mangke ten jula-juline dereng ning. Oh. Ora ketang sok lari yo. Oke, siap jula-juline okay. Langsung mawon. Ketang sok lari. Iwa pite dodo mentrai se cilik lara boyo. Nggih. Wadangku senepo kakean rujak lawang diinep jare mergo ditobrok luwak. Ora ngati-ati. Aku nginep ana sing ngajak gene ketangkep bejane awak. Ngono kuwi lak salahku dhewe. Lah iya. Wadai tanpa ketimbang mendem ayo ngibadah ape ya ayo ya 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 ayo tak dongake warga jelo sansaya suwe sansaya elo sing undang aku moga-moga ora kapok men kena tak gotuku klambi karo kakak tak dongake sing ramuhi moga pinaringan selamat basuh lancar gone golek sandang lan rejeki tansah pinaringan kene Kang Maha Suci tak dongake sing dadi petani ya sansaya tikel mati kelpanene sesuk taun muring iso kanggo ragat itu dan ini supaya tentrem keluargane nyenengke tak dongake kabeh sing padha bakul nek ora ana mobil kudune lak yo wani mikul dodol sing jujur ora kena padha ngimpul padhe sithik rong ithik nek nrimo suwe-suwe kumpul saiki sing padha lenggah akatur kabeh para pamirsa ya monggo sami-sami suka-suka mari suka nanging sampun ngantos supe sami ndedonga muk
hitan sapi naringan selamat kales ing samping ko punetan mawon nggih matur sampeyan ngesayu utange pundi-pundi anune tak tak simpenen lho ben ora nyrimpeti eblek. Ya tenan iki kedah steril. Oh, ya, okay. Steril. Nggih. Aja nganti ana bocah sriwat-sriwat terus ndure eblek ngene. Oh, nggih. Aja nganti ana bocah eketan terus ndure eblek. Lah. Heeh. Dadi banyake matur sembah nuwun iki kula ajeng teruske lakon riyen kemundutane sih akeh. Dingkung mengke nek goro-goro. Siap. Mangke kula tenggo wonten mriku. Kono ngendi? Teng griya. Mriku. Moga dereken. Moga kala cengaken. Nggih tak ngombe sik iki serake ras bene. Terane nganggo serak barang. Lah ya kok ya menungso kek. Oh lah nggih. Nggih muga-muga kek nang mari le rodok watuk. Ora meng rodok niku watuk tenanan nggih. Monggo cengaken. Nggih matur sembah nuwun dereken sugih kundur Mbah Waloyo kalih Mbah Suwin pinanggih sanes wekdal. Yo. Ayo nduk neruske lakon sik. Yo. Sak urunge neruske lakon ya ndonga marang saning Gusti sik kaya biasane. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki isa ana nugraha wae laruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ayo nduk neruske lakon ya tak dirake. Tansah marapamu ring sukma. Sinuk maya winaya ing sabesene pandel ing kalbu pambukaning kemarana tarlayan saking layap-layap ing aloyop pindhop sating sumpena sumusuping rasa jati oh oh tan kawuso manjing wonten niku bet sanggar sangarum kro gantyo kocapo sang giwang manikmu yu sang jagat giri noto ngawi sang jari poro duran turun tingkah yu pangan suroyo ritung mawar rahan tengarane ngae jure kaya putulah ora panjriting turangga esti Sampai